ลาปอค่ะปอปอเอาใจง่ายๆก่อนนะสามัญไม่ช่วยมันจริงจ้ะอะไรไม่ช่วยมันจริงตาแก่งด้วยหรอก maksudku hobi sampean mancing kowe suwe tak hobi kecili mancing ke durung lahir aku hobi mancing lemah mancing ya apa durung lahir hobi cita-cita aku biyen dadi durung lahir aku nek jero weteng iku su aku seneng mancing lho sampean iki ngandung ora jero weteng sapa sampean ngandung sing ngandung ngandung makku lho mak sampean lapo ngandung sampean kerekan sampean mas ya kira-kira gini jeruteng paling tapi senyata walesan iya dan salah salah sekali tas ini sini apa sih? Persiapan mancing persiapan mancing sih tapi lo ngomong lah terus apa sih ngantungnya? Bedanya apa? Bedanya apa kalau kerja pabrik kalau undang-undangnya pensiun gak ada pesangon loro gak ada insepit juga insentif. Ayo, ngono dhewe. Loka, iku dik gorong jelas, Cak, durung. Ya awake dhewe ngenteni klarifikasine wong wakil-wakil awake dhewe iku lho. Wakil sapa? Kak dhewe wakil kok kelas iki klasifikasi bareng lho. Wakil-wakil iku awake dhewe sing gawe undang-undang sih. Iya, tapi kan iku undang-undangnya gak jelas ngono lho. Aku kak sangon-sangon nang pabrik piye? Aku pensiun ya, apa? Sabar. Kandhane sabar cari panggil ni. Sabarane loro terus gale bantuan ngene kok. BPJS. Ah ngono iku. Gorong, Cak. Ya teko ditakokno wae iku undang-undang. Takon sapa? Ya wakil awak dhewe. Aku gak dhewe wakil, aku berdiri sendiri. Ya itu wakilku bencong ini. Cucu iku oleh nyambut gawe ae. Mau. Wong awan-awan kok klombrak-klombruk iki lho. Aku jaga, lha apa ngurus kon. Ya apa aku jaga iku iso awan iki lho. Gak apa-apa sing bengi aku sibuk kok. Gak ono maling. Ono, kok dhewe kan ono. Ya apa sih sampe iki ya apa sih? Kok kowe yakin ono maling gak? Kira-kira sampe ana maling. Kale kebebet e. Maling ambek aku harus bengi iki lho. Lho yo kau soalnya lek awan iku rame, Cak. Wong iku rame kok. Ayo mulai nyambut gawe. Joko-joko iki lho. Iki anu pemerintah lho iki, aturan pemerintah joko. Iya tapi gak awan wong gendeng. Diatur lho awan bengi kok. Jadi catatan-catatan awan-awan iku. Iya iku perusahaan, Cak. Lah bedane apa? Ya beda. Kau udah coba sampean nyambut gawe, golek nafkah gawe ngoni anak bojo ibadah. Mau mas aku joko-joko. Iki ya ojo. Lu sing wong joko. Lara ae seneng. Ya seneng. Lah terus ya iku wis. Emane gak ono sing setuju. Ya ono wong tuane setuju, ono sing gak setuju yo. Lha lha apa? Sopo? Bojone. Nyambur kon iku kok. Ya iku wis duwe ngono masalah ya apa iku ngurus antene rondone kan iso. Ngapur. Dung gak apik kok iku ngrusak pager ayu awakmu. Lah ngrusak pager ayu lah wong pager kok dirusak lho. Ngurat dandani meneh kan iso. Ya terus anjing anak isi lo iki kok masalah. Lu malah ya. Kak, aku gak borong. Iki aku gak borong, berarti aku oleh kan ya? Oleh. Aku gak borong. Wis, aku tuku 10.000. Piro? 10.000. 15.000. Kayak malah. Ya anakku. Anu pos apa gak? Yuk, gak aja wong cilik pos sembedo. Pos sembedo. Ajan kok gak? Jam piro iki? Duhur, anjene anakku poso mbeduk. Bojoku barang gak poso soalnya yo prei. Sesuk tutup sebentar aja. Jam ya menu kurang adan tutup. Alah dolono dilu wong adan yo durung mari ae lho. Tutup. Ku adan iki tutup. Mayak sih rek tutup. Tolong tutup tunggu nang kene yo. Lho, iya opo sih, Cak? Dilu ae wayahe iki pisan. Iya anakku selak nangis rek. Nangis lah yo ngerti pas adan yo kok mandeg sih kok. Lha wong adan iku nangis-nangis ya mandek. Wong arek cilik mosok yo ngerti ca wong anakku lho, Cek. Lah anakmu cilik digedhek. Ya opo sih? Lho arek yo opo sih wong iki arek. Pak Budi nang lali. Wis nang Pak Budi awakmu iku dibijuki karo Pak Budi. Kok dibijuki ya opo sih wong apik kok ngono kok. Ngene, aku golek utang nang arek diterang sik. Ngene, Bu, ngene lho, Bu. Awakmu utang dhuwit sak juta. Wis digeki. Tak tetek kadhe ngene. Tak tetek ya. Tak tetek. Saking senengmu ya Cak ya. Ya terus. Kali kan saya urung atuh. Pak Budi ngomong piye, Cak? Timbangnya abot-abot. Ku cecel no isih sak juta, berarti sampean jek mikir. Utang aku.
200. Lah api to iya. Lah iki sing sak juta lak kok kena Pak Budi. Heeh. Awakmu gak nyekel apa-apa. Loh ya. Lah peto. Wis nang Pak Budi kon iki dibujur Pak Budi. Kemal utang juga. Lah iki kan iya. Iki dikeri Pak Budi. Kok keri wis mau cecil. Wis mau cecil kuwi. Entek to. Emang ngono iki lho Pak Lik ndondom iki lho. Senang tambah cah enak. Aku ki mbok yo tukokne motor, Pak. Heh? Motor. Motor apa to? Yo, saya iku wis nget peda wis. Lho, iki kan gak iso ngetril, Pak. Iku iso ngetril, iku maksudnya nek iso iku supaya mesin iku lancar, iso iki dinget. Lah jangan ngetril. Lah iya, lu dipanasi iki lho. Supaya mesinnya lancar, ngetril gampang. Mendina dipanasi, Pak Lek. Bisa naik wae. Sing ngetril, Pak Lek, Pak Lek. Sing ngetril iku larang anggitmu. Lho, lah saiki lho, Pak Lek ya, sik. Saiki rego ginjal iki petang miliar, lho. Ginjal petang miliar. Iya, ginjal sampean sampean dol. Lho, miliar ya. Ginjalku didol. Iya. Lah, engko lek wis. Engko sampean tuku mana sing second? Sing 2 miliaran. Tuku sing second. Ginjal saya. Kon main nih kak jujur, kak jujur piye rek? Aku kalah terus baru kau mau bujuk ya. Iya kayak aja nih sampean kurang terlatih corong. Tapi apa? Sekarang nih Rohim, mangan apa itu? Telepon sih. Wah, oleh aku gawat deh. Mangan mangan telepon. Kai selmai. Si ngomong apa sih? Apa jajan telepon apa? Kai Islami. Ya apa sih sampai jajan ada Islami bareng sih? Liru apa? Latane gue apa dengar Ricky kudu nih? Gak di pendirian anakku noto kok dah denganmu. Wah sekarang kok kan di pendirian sih cah? Dah itu aku dulu pengen ini. Udah aku jajar rojo, nara rojo nopo apa? Nopo apa? Kesuwen lo. Ini saya kita rubah gak apa sih? Yo gak oleh. Saya ini gak oleh siapa lo? Lah yo mati. Nama mbok atur lo erang. Aku kasih bebas aku. Yo gak ngono cangkir negeri. Serius, ojo kian. Nah ini lo. Aku ini ning dalan. Ning dalan ketemu ibu-ibu. Ibu-ibu. Ketemu ibu-ibu terus ketemu ibu-ibu kata nyabrang mungkin kaya ya sa sapa pokok sa ibuku lah ya ibuku. Kira-kira umurnya piro halo umurnya piro sekitaran umur 17 tahun terus 17 tahun sik kan saiki umur piro umur 17 tak tempeling sik toh ya kok nambah ibumu kok kembar yo aja guyang-guyu karo takon ibumu ya Allah takon ibumu takone bobo wis rasa nangis wis nangis elek sik kon iki lho rene iki lho masalahmu opo lah iya tak critakno ya Allah tak critakno kon iki aja disenggrang ta wong arek cilik ae disenggrang lah kemang kene mbule tak tante duwe opo dak nangis yo opo tak tante aku lho lombok telu gak sida lombok apa-apa wis masa persidangan nyari lombok gak ajine sik lho sing mang sing 1 juta mang Gandhi sik kabeh. Wah, korupsi kon iku. Iso korupsi ku lancen benome iku kek ricik-ricik kok. Kira kok ditung, didum. Adek nyambut gawe wong loro bareng. Didum sing rata 50-50. Untuk 150 loro. Iku jarno lho kon sik. Yo wis. 50-50-nya kon. Kon loro aku siji. Wis gak apa-apa ngalahku. Ayo. 50-50 ku 50 banding 50. Lah iki pira iki? 50. Lah iya. Bisa iso ngono. Iki lho petuke 150. Aku ngomong 50-50. Iki gak 50-50, gak iso ngono kok. 50-50 iku apa? 50-50. Lah iki piro? 50. Lah iya, kok iso ono 50. Iki men 100 lho, endi? 50 endi? Ono 50 napa gak? Ono iki. Lah iya wis to. Dadi yo gak iso ngono. Ya iso lah, mosok ngono gak iso sik kon niku. Kok makane wong iki belajar sik cerdas ngono lho. 50-50 artine iya 50-50.